Basa ketiga menika kadhawan maringaken dhateng jengandika Raden dadosa sarana hambabar kanugraning dewa ingkang tinampi dening para Pandhawa Raden. Yata laruta saking godha sang Kurakala. Yen amutusa sang Sri Kakang Semar kepiye? Ditampa. Nyatane niki wis dadi titi mangsa kala wis nekani. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ambabar kanugraning dewa. Penemban Anggara Parna yen to pancen mengkono mara gagi paringna marang aku. Lan daya-daya aku nyuwun pamit bakal sumusul kadangku nggone babat ana ing ngiring kidul utawa ana ing ngiring wetan Penemban Anggara Parna. Iye. Ingkang atos-atos lan kula ingkang badhe anjampangi memanuki tindak paduka Raden. Iya, Penemban mara gagi paringna Penemban. Ayo minggir, dalu-dalan, minggir. Nalika semanten samya ngungun sangya ingkang samya gantung seba. Dupi mulat ingkang mantun mancat Pancaniti minggah Datulaya kejawi amung Dewi Kunthi Talibrata. Anganti ingkang putra Raden Bratasena, Raden Puntadewa miwah Raden Permadi dadya cingak kang samya wuninga. Krana pawarta ingkang sampun sumebar bilih Pandhawa sampun kobar wonten ing bale Pramanakati ing Waranawata. Wonten ingkang netesaken waspa krana nyumurupi Pandhawa tasih sugeng apalipurna. Wonten ingkang klesak-klesik. Sameneh wonten ingkang ganjentung datan mobah, datan musik kaya weruh lelembut. Dewi Kunthi Talibrata ingkang kadhiraken putra datan kantun kadhiraken Sangya Panakawan Girah Semar ingkang ketingal kera krana sawetawis nderekaken Pandhawa mapan wonten telenging wana pinten-pinten warsa laminipun. Kilurah Nala Gareng ingkang kantun Dastra lumampah sampun gruyah-gruyuh. Datan kantun ki Lurah Petruk ingkang ora ilang glelenge. Dupiwitun waspaosaken Sangya para nayaka. Le mlaku sajak digawe-gawe noleh ngiwonengen. Lamun dalang kaya payu-payuwa. Ingkang pungkasan ki Lurah Bagong eling-eling ndugal kewarisan nyauti dus nggene para tamu krana sawetawis dangu mapan wonten tengahing wana. Nadyan Prabu Matswapati Sri Baginda Raja Prabu Durgandana kembeng-kembeng punang waspa ana pojoking netra. Lamun ngandika magep-magep dumuk mandheg wonten ing tenggak datan kuwasa Hamanem Brama rawing Sangya para Pandhawa. Dadya kumangulu jeneng pangandika Sang Prabu Matswapati ing dereng kababaring lisan. Priyatin Waspagong mijil
kancil Tuda tanpa karya sangkang remekan Gusti kelong reno sak sekarnya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro mestine aku kudu matur nuwun karo Patih Nirbita sawijining kewajiban ingkang angel ditindakake ning merga nggone banget tresna kalawan panjenengan ingsun nganti apa ingkang wis ndak impi-impi dina iki kelakon Undi kowe padha rarja sak praptamening wirata Undi tansah pinayunganing kawidadan niring Sambikala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk eyang ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pun Eyang Tampanana ya Kundi kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Untadewa Padararja Wijo Kangka tansah pinaringani dadan Eyang bekti kula kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati ndak tampa pangestunipun Eyang Tampanana ya cah bagus kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Permadi Padararja sak praptamu tansah pinaringan kawidadan Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Durgandana ya tak tampa cah bagus pangestunipun Eyang Tampanana Bratasena Padararja sak praptamu nggir kula putuku cah bagus Bratasena wah tansah pinayunganing kawidadan ndereng Sambikala bektiku katur ngersaning Matswapati kakekku ya tak tampa pangestuning Eyangmu Tampanana ndak gegem dadekake jimat iki rak Semar to nggih kula Semar lha kok dadi kowe ya melu kula niku ora tau pisah karo para Pandhawa teng alas kula ya neng alas Pandhawa teng kraton kula ya ning kraton. Bungah susah bejo cilaka, kula ora iso pisah karo Pandhawa. Iya Kyai Semar. Raharja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kyai Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Kowe kok rada katon kuru. Mangane arang-arang. Tengalas niku nek mangan nggih mewoh-wohan sing do tiba, ngombene nggih ming banyu sendang. Nek enten pendhita sing tekeng ngalas terus paring jaran kali para Pandhawa nggih arep sithik didum wong pirang-pirang niki. Pandhawa 5, Panakawan 4. Entuk sak emplokan ya dirasake penak. Nyatane nggih iso urip enten wana. Iya Kyai Semar syukur aku matur nuwun. Dene kowe tansah momong marang putu-putuku Pandhawa Semar. Nggih. Sampun dados kewajiban kula. Kuwi sapa Semar mburimu kuwi kok mata tok? Niki gareng. Niki nderekke Pandhawa wis kena tipes ping 4. Raharja sak praptamu gareng. Tansah pinanganing kawidadan nering Sambikala bekti kula kunjuk. Wah, mesake temen. Lah mbok nek kowe ngelih kono mlebu kraton kono, entekno, Nalagareng entekno. Ning gedhe nggonmu tansah momong karo putu-putuku Pandhawa Nalagareng. Aku matur nuwun ya Nalagareng. Nggih.
sinuwun Prabu Sri Bagindo Maharaja Prabu Majapati. Ora omonganmu kok kanggo iki ngopo? Niki jane arep omong ning ukarane ora metu. Dadi ming ngoten Cak. Iya dikuat-kuatke tasih kiat miring sambikala. Petruk sing dhuwur kuwi rak Petruk to? Nggih sinuwun. Wah, kowe ketok nggone bergas dhewe. Nggih, pangestunipun kula sambi maling. Nek ngelih pripun mlebu Karang Pradesan nyolong ngoten mawon sing penting rak mboten gawe kapitunan. Sing tok colong bangsane apa? Nggih ming intip dipepe. Niku mengke kula kum terus kula pangan oleh Bagong. Lah kok kakangmu ora tok wenehi. Gareng niku kulino mangan enak nek mangan sing ra enak niku sok ora doyan. Mula ya kula nengke mawon. Weh lah ya Petruk matur nuwun kowe wis ngomong karo Pandhawa. Nggih sinuwun. Bagong sing mbri dhewe kuwi. Nggih. Lho, Gong, kowe rak ngomong Ndara Pinten Tangsen to? Kok tok tinggal rene iki tak lebokke krondo. Salahe kok ngayal banget kon ra pengen mlayu-mlayu kok cenanangan tekan kono-kono. Ha isih cah cilik kok karangan. Iya. Wis tak lebokke krondo, tak titipke wong pasar. Aku pengen mlebu kraton ya, Tru. Ah iya. Ya ora apa-apa. Sapa itu? Ana wong ngebel saja arep ndelok wayang ning ora tekan ngono. Ya wis ben. Kundi wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wanter pawarta ingkang tak tampa. Pandhawa mati ana ing bali golo-golo ana ing kutha Pramanakati. Nalika semono penggaling pun yang wis pepes bayu kang tapis kaya ora duwe pangarep-arep aku krungu yen to Pandhawa tekaning pati. Nanging jroning pikirku kok ora percaya. Dumele aku kongkonan kelawan Kepati Nirbita takon ngopyak laladan ngendi wae supaya iso ketemu kelawan Pandhawa. Dinmune keparenging Jawata isih maringake ento Pati Nirbita ketemu kelawan para Pandhawa. Dina samengko pancen bener sira ndak timbali sawanana ing negara ing Wirata. Ya mung mengko dhisik nggone pun yang bakal paring dawuh. Lah kok dadi nganti bisa wal saka bebaya geni ingkang mestine Kurawa padha netepake Pandhawa tekaning pati. Larah-larahe piye? Inggih. Nalika semanten kula kaliyan anak kula pun Wija Kangka lan Wija Narka menapa dene Pinten Tangsen sampun sami kepati anggenipun sami tilem. Namung Bratasena ingkang kula weling supados sampun ngantos tilem sedalu menika. Dumadakan boten ngertosaken paraning bilahi wonten geni ingkang tepung gelang kekalangan. Angobar bali palarmanipun para Pandhawa inggih menika ing kitha Pramanakati tanggap ing gati ingkang wayah Bratasena tumunten nyaut kula miwah kadang-kadangipun sedaya tuwin pana kawan dipun gendhong. Nalika semanten sampun boten ngraosaken gesang krana sampun boten wonten margi ingkang kinarya lumampah uwal saking bebaya geni. Lha iya, terus dumadakan wonten pelajaripun wujud sato kewan garangan pethak ingkang gumlebet sak ngajengipun Bratasena. Tumunten kula dawuh kaliyan anak kula Bratasena supados angetotaken wujuding garangan seta menika kala wau. Kanjeng Eyang lumampah ngesong bumi garangan menika kala wau saged dados sarana wal penandhanging para Pandhawa tumunten kula timbul wonten ing laladan wana Ngeka Cakra. Lho, laladan wana Ngeka Cakra kasinggihan mekaten. Ngeka Cakra kuwi kebawa keperintah negara. Eka Cakra nalindrane jenenge Prabu Baka. Nalindra yaksa. Mongko kerem sarta karem mangan daging menungsa. Kabar sing tak tampa saben pedusunan pendak seminggu sepisan kudu ngaturake kawulane dadi cadhong panganing Prabu Baka. Lah banjur piye? Nalika semanten kula mapan wonten ing dusun Manahilan. Nalika semanten tinampi dening Demang Hijrapa. Tumunten nalika kula ngipeng wonten griyanipun Demang Hijrapa
Demang Hijrapa sak kulawarganipun sami nangis krana benjing-enjing kedah ngaturaken kawula setunggal kinarya cadhong panganipun Prabu Baka. Nalika semanten Bratasena anak kula sagah dados lintunipun Demang Hijrapa sak kulawarga. Tumunten anak kula dipun borai bumbu rujak dipun aturaken Prabu Baka. Bratasena kuwi inggih mekaten. Lah sabanjure nanging boten Bratasena ingkang pejah Prabu Baka ingkang pejah sakmangke negaringe Kacraka merdika krana Prabu Baka sampun sirna saking tanganipun ingkang wayahipun Bratasena Eyang jagat Dewa Bathara. Kowe iki Pandhawa iki pendhakne di papan kok gawe becik kuwi lho. Nen dinding kon kowe gawe apik, nen dinding kon kowe gawe becik. Mongko sing tok gawe becik mau kowe durung karuan tepung, kowe durung karuan ngerti. Ning wong sing gawe becik mau pancen kudu dilakoni. Nadyan ora tepung, ora srawung. Ning wong gawe becik ngono pancen kudu tanpa nganggo milah-milahake antaraning tepung lan ora. Inggih Kanjeng Eyang. Nalika semanten tumunten kula pinanggih kaliyan Patih Nirbita. Lajeng Patih Nirbita dawuh kaliyan kula supados sowan wonten ing Wirata. Ya bener. Prabu Baka ki ratu sekti digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Mungsa Bratasena tekaning pati. Kasinggihan mekaten. Apa Bratasena li temandang dhewe? Mboten, kalih kula. Karo Petruk. Nggih, napa. Mboten wonten kula sapa sing mateni Prabu Baka. Lambe mutra tama ya Ndara Bratasena ki sing temandang aku siasate. Siasat apa? Siasat mencuri. Petruk omong mbok iki ratune iki lagi omong kowe ora usah omong wae to. Meneng ta, Ndra? Gong kowe iki ndek kewajiban ngomong Ndara Pinten Tangsen lho. Wis tenang wae tak leboke krondo. Wis ora bakal luwal, Ndarane kula sedaya ora bakal ben. Kaya aku mbiyen ngomong anakku kembar kae tak leboke krondo tak jambeng-mubeng. Lajeng kepareng paduka kados pundi ya? Pundi? Wonten dawuh. Kowe wis krungu apa urung? Babagan menapa? Ngastina ndapuk Prabu Anom ingkang bakali gumanti kepraboning Dastarata. Wonten ingkang kadhapuk Prabu Anom mau ora ana kejaba mung pambayuning Kurawa, ya kuwi si Kurupati. Pinaringan pangkat winisuda kabriwada Prabu Anom Kurupati ya Prabu Anom Jaka Pitana. Nalika semono aku mireng pawarta ingkang kaya mengkono mau, bingung. Mergo aku jejering wong tuwa. Lan aku ngerti yen to Ngastina kuwi darbaing para Pandhawa. Yen to nganti kabar mau tekan para Pandhawa, yen Pandhawa cukeng njaluk negara Ngastina, Kurawane adreng tan wurunga bakal dadi ajanging pasulayan. Mongko padha-padha turasing wiyasa ing Saptawarga. Inggih. Mula jejering wong tuwa kaya aku kudu iso gawe srana rukuning putu-putuku nadyan aku kudu kelangan. Nadyan aku kudu kelangan. Ning bab mau ora tak penggalih. Lan kowe ngerti yo? Nggone ro ndak timbali swanane negara ing Wirata iki sayekti bakal ndak paringi triman. Bakal ndak paringi triman. Ora ana le kejaba wujuding wana mertani. Wana mertani iki kebawah keperintah negara ing Wirata kae wujude alas bebondotan Babatana. Resi ana pundi? Resi ana lan Babatana. Yen wis tok babati nganti resik dekana negara yasa praja sing apik, yasa praja sing becik, men anak-anakmu ya kuwi Wijakangka, Wijanarka, Bratasena, Pinten Tangsen padha ngrasake kamukten ora usah ngemis none Kurawa kundi. Manuki lakune anakmu si Bratasena. Inggih, niat kula panci mekaten Kanjeng Eyang, kula ugi mboten badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Kula nedya mbebantu dhateng kadang kula pun Bratasena, mboten ketang namung sekedhik pambiyantunipun ingkang wayah Kanjeng Eyang. Semanten ugi kula ugi badhe mbebantu dhateng kadang kula Kang Mas Bratasena. Lah, yen kaya mengkono kuwi tegese pakaryan ingkang kudu ditandangi Pandhawa 5 kabeh melu tumandang. Semar kowe aja bali ning Karang Kadempel.
ning Bantunen Bratasena nggone babat Panamarta. Nggih. Nala Gareng iki urung wayahe bali. Isih nyambut gawe. Ora. Kowe anggere mah tak pendhem urip-uripan kowe. Nggih ampun ngoten, Pak. Awak kula wis lemes tenan. Ndaramu kudu babat. Kowe nek ora ngewangi sesuk nek wana mertani kelakon dibabat. Kowe mengko ora entuk manggon ning kono. Kowe ya kudu melu bebodro, melu rekoso. Upama ndaramu kelakon yasa negara, sesuk kowe ya melu ngrasake tur dasare kowe ya tetep dianggep abdining Pandhawa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Terus, melu babat terus. Wah siap nak aku. Aku wis nggo kampak barang jugil ya wis nggawa. Babat kok nggo jugil barang ki boleh maling ki wis terus. Ayo niate ki wong jugil ki sisane alat kuwingi kok ya. Ha iya. Iki babat Panamarta apa wana merentani? Sing dingendikake panitia mau wana merentani. Wo wana merentani. Nek wana marta wingi dek neng toyan kae wana marta. Nek saiki wana merentani. To wae ngene iki padune kowe mau krungu swara penonton ta, Tru? Penontone do muni, "Oh, padha sing iki kae padha tak ganti." Ha iya. Ya dalang ra kurang lakon. Sanggite dhewe-dhewe kok ya le. Oh, sanggen piye-piye entuk anggere iso mathuk lan mlebu ning crita iki ora masalah. Ngono ya. Diowahi piye-piye ora masalah. Arep dijajarke jim ya ora masalah. Waton kabeh engko tekane ngendon sesuk-esuk iki lakone mule. Iya. Ora mandeg dalan. Ha iya. Ya bener pancen ya kudu berinovasi kaya ngono kuwi. Tur dasare babat Panamarta iki ya akeh sing wis do nglakokke mula ya iki rada digawe beda sithik ya, Tru. Ha iya. Ora ketang akeh sing pro kontra. Wis biasa, pro kontra iki biasa. Lho Panamarta kok lakone kaya ngene. Nah, kuwi jenenge wong sing ora gelem ngoncaki lakon. Kowe iki domong apa? Iki ora nyangkut sampean kok. Iki omong dhewe kok. Iki suara rakyat. Ora suara penggede-penggede. Penggede iki diem, tenang, karo tanda tangan nek ana proposal masuk. Wah. Agung ya, Mas. Iki suara rakyat kok. Ya, wis Petruk Gareng Bagong bendaramu Bratasena Ewangono. Nggih, sinuwun ngestaken dawuh. Ya rek ya. Ngestaken dawuh. Ya Gong ewangi ya. Ya, ayo ora babat sih aku kok tasik mbubuti suket. Aku paling seneng nek mbubuti iki, Tru. Ha iya. Engko tak mbubuti mboko siji sukete. Iya, kok senengane. Heeh. Anggere dibubut meringis. Ha. Pantil jasmu lho, Gong. Aku nek gagas omongane Panakawat iki jane pun jijiki omongane. Ning nek tak rungokke kok kaya arep melu guyu. Berarti sampean penggemar. Penggemar ora. Seta wonten timbalan ing Ngadawu. Utara wonten timbalan ing Ngadawu. Ketapne para wadyabala negara ing Wirata. Nggih. Jejaga ning aja melu-melu babat mergo aku ngerti watak wantu ning putumu si Bratasena. Gayen temandang kepengin ijen, ora ana ingkang padha ngrewangi yen ora entuk parilahe si Bratasena. Lho iki. Jejaga tampel wates ana merentani yen ana ingkang marajal saka sela selaning garu ing mesine bakal tumindak ora prayoga marang putuku si Bratasena undurna. Lho iki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Lho iki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Kunti wonten maring adhawu. Apa ora prayoga kowe tak kanthi manjing sasana pambujanan. Wiwit anak kula Bratasena lampah babat. Niating batos kula mboten badhe nendra miwah mboten badhe kula dhahar. Menawi dereng paripurna pakaryanipun anak kula pun Bratasena klilanana kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang kula badhe nututi dhateng lampahipun anak kula pun Bratasena Kanjeng Hyang. Yo sing ati-ati Gusti.
Permara remang waswa umyong ambreng kati karunane kati karunaning kaswase dosang kondo astrat mojo wah Permadi Kakang Mas wanter sabdanipun Kanjeng Ibu bila dinten sak mangke kula pinaringan dawuh supados hamba bantu dhateng jengandika Kakang Mas supaya enggal kelakon dibabat aja manjing tengahing wana dadi siji aku mbabati saka iring wetan kowe mbabatana saka iring kidul dibantu harupana kawan supaya enggal rampung yen wis rampung dibabati bebarengan dibangun negara supaya kanggo mukti para Pandhawa. Ning sing ati-ati lho Gus, sing atos-atos. Mergi kula ngerti wana merentani menika wana ingkang gawat keliwat. Wingit kepati satu mara satu mati jalma mara bali mung kariaran. Aja ka jamak lumrahing titah sewantah dewa mudhun wonten ing wana merentani kemawon boten wantun. Sinuwun Prabu Maswapati kengeyang kemawon slaminipun dados nalindra wonten Wirata dereng nate kok mlebet wonten telenging wana merentani. Inggih krana gawating wana wingiting wana merentani mila sampeyan kudu sing ati-ati kudu teguh timbul penggalihipun. Sampeyan babat wana sinartan nyambut damel kabeh mang pasrahke karo sing gawe urip. Nyuwun dhateng ngersanipun Gusti muga-muga kinalisna saking sambikala mriki niku papaning jim mriki niku papaning berkasaan mriki niki papaning setan ning sampeyan kudu eling sampeyan jalma menungsa aja kalah karo jim aja kalah karo jabangsaning berkasaan sampeyan niku titahing Gusti sing sempurna niku mung menungsa mula sing tetek tangguh tanggon penggalihe ya dipol ngestokke dawuh ngatos-atos lho Den nenten napa-napa sampeyan kantun nuwun sewu bengok kemawon mangke kula upama pringeng kula Kalendara Permadi mesti muruki Kalendara Werkudara Bratasena ya Petruk ngaturake nedha trima wis ora sandadak padha wedi Permadi kowe golek dalan liya nganti apa kawan wiwit saka kretak babatane Permadi nuninggi ngestaken dawuh Kakang Mas sewang-sewangan ya adikku cah bagus Somyo ngambreng kadi karunaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrang sang wayah
wis prateng tepining wana Mertani. Nenggih wewengkon Garing Wirata kidul kulon papane. Wujuding wana ingkang sintru gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mungkari aran. Parandri sak mangke pinaringake dening para Pandhawa saking nata ing Wirata Sang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati. Kinarya mukti sanggya para Pandhawa. Nalika semanten Dyan Bratasena ingkang wis pinaringan dawuh dening Nalendra ing Wirata kinen babat wana Mertani. Watak wantuning Sang Bratasena ingkang pengawak waja datan mundur saking geguntur, datan mendha saking pangrerepa, manteng penyawanging wana Mertani. Nadyaning wancirina katingal kaya wanci dalu awit keteling pangsambung sumambung miwah ron-ronan ingkang angiyupi wana Mertani. Saya katingal sintru jroning wana Mertani parandri Sang Bratasena. Sigra murwani babat, sigra cancut taliwonda cancut araning jenying taliwonda cecawet ning setake sabuk bandange. Sigra angesti daya kawijayan Sang Bratasena murwani babat. Sela ageng den dukiri wreksa den rebaken satemah bubrah slangkrah wujuding wana Mertani.
Jendam darat melayu-melayu sifat kuping kaya wong kami gilan ya gene nyuwun pangapunten patih sapu jagat kebareng munjo atur sopaduka Gusti Patih mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula jejagi wonten tepining wana merentani lha kok wonten satunggiling tiyang ingkang wantun ngrusak wana merentani mbok menawi satriya menika mboten mangertos menawi wana merentani menika sejatosipun negari Kajiman. Gapura dipun rebahaken, beteng-beteng dipun dukiri, dipun jebol. Tata lair ndukiri sela ingkang ageng, tata lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng. Nanging sejatosipun ngrisak pepasrening wana merentani. Lho sumanggaken Gusti Patih. Oh ladalah. Jimdam darat wonten dawuh. Wis dadi gaweanmu yen to ana wong kang ngrusak telenging negara. Ngendra Prasta ya negara merentani kene. Kowe ingkang kajibah kudu gawe tentrem kena ngapa dadak mlayu. Mara baliya prepekana satra ingkang wis wani ngrusak wana merentani. Yen gelem dijum sarana aris dawana supaya bali nanging yen berkukuk ora gelem dikandhani sarana becik-becik rangket tangane grincung sikile lebokke pakunjaran lho niki ngestaken dawuh nyuwun pamit Gusti Patih sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wong sugih kendel bondo wani ning dinemune bareng tak edung kowe kepengin meruput nggon musuhan marang payunaning Gusti. Sapa den? Wah. Ana swara. Monggo yen tak wis padhake kanthi mantenging pikir katon wewujudane. Nanging yen to rada lena sedhela ilang tak kedhepake iki bangsane apa? Wah. Nyata kowe wong peng-pengan prihatinmu, nyata kowe wong sugih tapa brata.
Ketitik kowe bisa weruh lawan aku bangsaning Jim. Aku sing tunggu alas kene alanku Jim Dam Darat. Jim Dam Darat yo dasar kepara nyata. Kena ngopo kowe merpegi karo aku? Kowe sapa jenengmu? Satriya Saptawarga, Raden Bratasena. Raden Bratasena, yo. Apa sababe dene kowe ndukiri watu sing gedhe? Kowe ngrubuhake wit-wit sing gedhe, apa kowe ora ngerti yen to kene iki dudu alas. Nanging wana merentan iki wujud negaraning Kajiman. Teka kowe ganggu gawe uripe bangsa Kajiman. Raden Bratasena, yen to kowe ganggu uripe bangsa Kajiman, aja kelakon dosa. Apa kelakon kowe dadi panganing bangsaning Jim? Jim karo menungso padha-padha titahing Gusti, nanging sampurna menungso tinimbangane bangsaning Jim. Aja pisan-pisan kowe nundung derajate menungso, malah bangsamu sing kudu minggat saka wana merentani. Papan kene arep tak babadi, arep tak nggo mukti aku sak sedulur. Lho, lah kok dadi malah malang kadak suaramu. Kemewat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang. Kowe kelakon iso babat wana merentani lamun iso nugel gulune Jim Dam Darat. Ora sah kok kan bebangal yen pancen kuwi dadi syarat srana bebono ing kudu tak lakoni. Mapano kene. Rajang awakmu tak sempal bebaumu. Wah, keparat. Ora minggat saka wana merentani. Oh, kelakon tugel gulumu. Ora maju Jim Dam Darat.
mungsuh tandangmu. Kowe kalah adu kasantosan karo Bratasena. Kowe nyokot guluku nganti panas rasane. Wah. Depol paring dawuh karo aku. Kudu sing tetek tangguh-tanggun. Yen ana godha mesti samestine. Ing atase wong arep gayuh kanugrahan cepak kanugrahane godane mesti teka. Kowe mbebeda singa barong utik-utik macan turu. Kedewasan Gusti Patih. Lha kok dadi awakmu biru erem. Inggih. Mergane ngopo? Wah, naminipun Raden Bratasena. Sareng piyambakipun kula tantang adu kasantosan ketingalipun kula kawon. Dumuli kula ngginakaken daya kekiyatan kula cokot jangganipun. Wangune ngraosaken sakit mundur sekedap maju tandangipun kaya banteng ketaton. Waduh, kula sumanggaken. Monggo kula aturi ngicipi Bratasena. Kowe iki bangsaning jim kok kalah karo menungso. Menungso niki perpitataning menungso. Unusaning jalma. Buktinipun kula adu arep kaliyan titah menika. Piyambakipun sampun saged mestani. Ana swara ora ana rupa ning aku manteng pangestiku. Rupane ketok wah matratap kula. Jin kok iso diweruhi menungso nek ora menungso sing tapa bratane kandel mboten badhe kasembadan. Wah pejah kula Gusti Patih. Lho kowe ya melu maju. Inggih nadyan kados menapa kula tetep kedah nggadahi kewajiban ngreksa negari merentani. Kalah po menang nggih pangestunipun kawon. Mung kalah iku ndaluk pangestu mundura. Nggih ngestakaken dawuh. Kula aturi nyobi piyambak. Kaya lanang-lanang dhewe. Ngundurke bangsaning jim. Raden Bratasena. Patih sapu jagat. Ayo iki tanding ana leganing atiku. Pancen sembodo gagah godhek wok simbar jojo sawa Patih sapu jagat. Kowe Bratasena, kowe pengarepe bangsaning jim. Ayo aja mboko siji kroyoken. Bratasena ora bakal tak tinggal loncat. Wah sumbarmu aku ijen wae kelakon ngringkes karo awakmu. Wah jajalan remuk dadamu paraga. Wah, udan.
tandak limut kabyataning jit ram remengdri yama nawung kakowunging wang wisesa kadanging mun ngakang Yayi Dandun Wacana Yudhistira kakangku wi apa dene sira Yayi Dananjaya wonten timbalan ing adhawuh Kaka Prabu Tripala Dama Granti wonten timbalan Kaka Prabu inggih wonten timbalan Kaka Prabu apa ta sababe dene sira Yayi kabeh ingsun piji marak ana ing Datulaya negara Mrentani kene tanana liya kejaba mung bakal ingsun blabari apa to kang nembe wae ingkang wis ndak lakoni Dandun Wacana Yudhistira kakangku maragake paringa dawuh nedya dawuh ingkang kepiye aku adimu mung cumadong dawuh timbalane Yudhistira kakangku iya Dimas Dandun Wacana semantun ugi ingkang rayipun Danangjaya Kaka Prabu mugi kepareng wambabarana wonten wigatos menapa dene paduka kepareng ngempalaken sangganing para kadang Dimas kadangipun ngakang yen ora kleru sabta ari ingkang wis kepungkur pun kakang nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan ora ana liya tanpa sangkan paran dumadakan negara ing Mrentani ketekan udan barat salah mangsa wekasan ndadekake banjir bandhang banjiring bandhang mau nganti munggah ana ing Datulaya anglem praja ing Mrentani ya ing Indraprastha kene nalika semenopun kakang bisa uwal saka bebaya ya mung kagiat penggalihipun kakang nalika semana negara kaya kinelem banyu ingkang bena nganti ora katon wujuding negara Mrentani nanging dumadakan ana sunaring Sang Hyang Surya ing nganyunari wujuding banjir mau satemah negara Mrentani ya ing Indraprastha katon saka jeroning banyu mencorong cahyane pindha saloka binabar negara dumadi saka kencana Ngendraprastha wekasan dumadi saka wujuding mutiara ingkang ngamblerengi sasat surya ingkang kembar sewu nanging kaya ngapa to kageting pun kakang bareng pun kakang arep mlebu marang kahanan negara ing Ngendraprastha ingkang wis endah wujude mau dumadakan tanpa sangkan paran kaya ana kreta kencana tinarik kuda 8 ingkang mandheg ana ing ngarepaning pun kakang wekasan mbuh saka daya apa pun kakang munggah ana ing jroning rata satemah kebat kaya kilat kesit pindha tatit lakuning rata ingkang pun kakang titi munggah ana ing alamantara wekasan manjing ana ing kasuwargan Dandun Wacana munggo kaya mengkono wujuding pasumenaning pun kakang ingkang rina panteraning ratri tansah bebeda marang penggalihing pun kakang mula ora lega rasaning penggalihing pun kakang lamun durung pun kakang ngendikake kelawan sira Yayi sakadang kadeyan Dandun Wacana Danangjaya Tripala apa dene Drama Granti Yayi Dandun Wacana
ing tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu wing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Yudhistira kakangku ora sah kaprawasa marang wujuding pasempenan penggalihmu nggone mikir marang impen mau kebangetan monggo wektu dina iki negara merentani mbutuhake marang Yudhistira kakangku nggone wis pinercaya minangka dadi nalindraning bangsaning jim ing mapan ana ing wana merentani aja nganti goreh rongeh penggalihmu babagan impen pancen bener sayekti wis asmitaning dewa nanging uga mung minangka dadi kembanging wong nindra mula ora usah banget-banget nggagas babagan pasumenan Koko Prabu sesembahan kula mbok menawi rumojong dhateng menapa ngendikanipun Kakang Mas Dandun Wacana grestunipun kesangeten anggen paduka menggali babagan pasumenan ingkang mekaten menika kala wau tumrap kula namung badhe ambebecer dhateng penggali paduka. Kula ingkang saking menika monggo kula aturi nyupekaken dhateng pasempenan menika kala wau. Tumunten sak mangke tepi dhateng kewajiban praja ingkang kedah linampan dening paduka Kanjeng Koko Prabu Yudhistira. Koko Prabu sembahan kula. Kocap kacarita nalika semanten. Kodheng sutane nggale Sang Prabu Yudhistira. Nalindra jim lenggah wonten ing wana mertani ya ing Indraprastha. Kedadah ingkang sowan ngabiyantara nggih pati sapujakan mangono pangudas marani sinuwun kula ingkang sowan sampun kejot ing penggalih sinuwun. Pandhawa tata Gati Wisraya Sing nyamawi wingis tuta mangoler guwa sela mangleng tuta mangoler guwa sela mangleng patih sapu jagat nggih kula ingkang abiyantara sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa mara gage matur marang panjenengan ingsun sewu-sewu kalepatanipun ing abdi Tadawadana sinuwun nalika semanten kula kadhawan jagi wonten telenging wana mrentani nggih negari Indraprastha mriki dumadahan kula nampi pradulipun salah satunggiling abdi jim ingkang matur dhateng jasad kula bilih wonten satunggiling titah ingkang wantun ngrisak pepasrening negari Indraprastha inggih wana mrentani. Nalika semanten tuwunten kula nyatakaken malah semunipun jalma menungsa menika kala wau badhe dipun rangket sajaipun bangga. Jebul pinanggihipun gadhahi kekiyatan ingkang edap-edapi kabukten. Ingkang abdipun pate sapu jagat meh kemawon kasoran kaliyan titah menika kala wau. Dumunten sak mangke kula dawahi daya kekiyatan. Samangke titah menika sampun boten saged nglawat lan mugi keparenga kula pasrahaken dhateng paduka Gusti kula Prabu Yudhistira. Borong anggen paduka badhe murba masesa dhateng titah menika kala wau. Ingkang dadosaken gumun raosing manah kula. Menawi kula tiling-tilingaken kula waspaosaken ingkang kandhi permati titah menika kala wau dedeg piadegipun
boten benten kalian Gusti kula Raden Dandun Wacana. Namung menawi Raden Dandun Wacana menika senopati negari Kendraprasta bangsaning Jim, nanging Raden Bratasena menika bangsaning titah inggih menika jalma menungsa. Namung ndadosaken gumun dumugi sepriki citranipun tanpa beda kalian Raden Dandun Wacana sinuwun. Kagiat risang kapirang urin angkul kinembit-kembit dosang reknaning bawana Dandun Wacana nggih mbarep kakangku apa pancen ature patih minangka bukti sasmita impen sing wis ndak tampa ora sah kagian penggalih. Aku bangsaning Jim dene sing diaturake dening Patih Sapu Jagat mawujuding manungsa. Mula ora aneh yen to antaraning Jim lan manungsa kuwi eneng sing padha. Mula ora usah dadak menggalih sing werna-werna. Keparenging Dimas piye? Ayo yen pancen apa sing dikandhake Patih Sapu Jagat kuwi kepara nyata. Dibuktekake wae kaya ngapa wujudaning Raden Bratasena. Monggo menawi paduka badhe tedhak kula dherekaken. Danang Jaya Tripala Dama Granti aja nganti keri derekno tindak ingsun. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Pancabayu ladal suwe nggonku kekalangan Malaya goleki dawuhing Sang Hyang Bathara Indra kang aran Raden Permati. Oh, lah kok dadi iki eneng satriya bagus. Tanpa cacat Gwaya Teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling ditutke Panakawan papat ing padha gegojekan. Raden sampun kejut penggalih kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden Permati. Raden
Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris. Risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayit. Sampun kejut ing penggali. Kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden. Ana pandhita buta. Sapa sampeyan penemban? Wingking saking pertapan sumur gumuling nami kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Sampun kejut bilih kula menika bangsaning Jim Raden. Menapa leres panjenengan ingkang kekasih Raden Permadi? Ora ana loro, ya aku ingkang aran Raden Permadi Premban. Oh, ladalah. Menawi kemakaten kapasang yoga katuju ing enu. Anggen kula tebih-tebih ngupaya dhateng jengandika Raden Permadi. Ingkang wigatos namung monggo Raden sawetawis kula kanthi mampir wonten ing pertapan sumur gumuling. Penemban upama ora ana kewajiban ingkang kudu ndak rampungake Permadi mesti ora bakal selak. Nanging gandeng akeh kewajiban ingkang kudu ndak ayahi. Sepiro keluputanku aku nyuwun pangapura. Sesuk yen to wis paripurna ayan bakal kampir marang pertapan sumur gumuling boten kedah sak menika. Aku ora bakal bisa mituruti apa kang dadi keparenging Peremban Anggara Parna. Raden sampun kados mekaten. Menika wigati tumrap jengandika Raden. Nadyan wigati luwih wigati nggonku bakal nyengkuyung kelawan Kakang Mas Bratasena. Nah ingaten panjenengan boten purun kula boyong. Sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nuruti kekarepamu Jim Anggara Parna. Wah, saut dadi apa ya? Meneng langsung cep kelakep. Wedhus. Ngopo Petruk aku ora guneman karo wong nangis. Ndara Permadi, Pak. Ndaramu ya gene. Disaut. Aku krungu dhewe ana pendhita buta merpeki Ndara Permadi jenenge Jim Anggara Parna ya Jim Citrasena. Jim Anggara Parna, Jim Citrasena. Mbak. Kok bapak kok jengkrut alis iki kaya tepung? Bapak ki srawunge wis mangabad-abad. Ora kok karo bangsaning menungso, karo bangsaning Jim bapakmu ki ya srawung. Mula nek kowe nyebut Anggara Parna, Citrasena, aku kok kaya capet-capet kelingan. Nah ora kleru kuwi. Jemandaning Bathara Indra, anakku lanang. Kelingan aku. Kelingan aku. Jim Anggara Parna Citrasena kuwi pertapane jenenge Sumur Bur. Nek ora wong tuwa saduk tenan. Aku ki krungu ya, Pak. Pertapane jenenge Sumur Gumuling. Sumur Gumuling. Nggone ngendi, Pak? Lah ngopo to? Ndaraku Ndara Permadi saut Jim Anggara Parna. Melu aku tututane rak ketemu. Ayo terus yo.
Pandhita kang kinare wangsit pindha kembang pindha kembang miseping madu sarining tawang Nuwun sewu Raden, paripaksa kula meksa dhateng jengandika Raden. Estunipun kula mboten badhe tumindak ingkang boten sakmestinipun kaliyan jengandika Raden. Mugi kawuningana kula menika Jimanggara Parna, abdinipun Pukulun Bathara Indra. Dene jengandika Raden menika piranganipun satriya Pandhawa ingkang nampi triman wana mrentani saking Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati. Mila wana mrentani menika kondhang gawat kliwat wingit kepati mugi andadosna ing kawuningan. Wana mrentani menika wujud negari Jim ingkang ngasta peperintahan Prabu Yudhistira sakadang kadeyan. Ingkang citranipun tan prabeda kados dene para Pandhawa la kacariyos. Sang Prabu Yudhistira anggenipun dados nalindraning Jim menika sampun ngancik 1.000 taun laminipun. Anggenipun mangreh bangsaning Jim. Raden, kula nampi dawuhing Sang Hyang Bathara Indra bilih negari Indraprastha ing mapan wonten ing wana mrentani. Menika badhe kababar kamanungsan tegesipun badhe kasat mripat lan saged kinarya mukti jalma wantah kados ndika Raden. Monggo ingkang badhe nampi bebingah utawi nampi kanugrahan saking Jawata wujuding negari Indraprastha menika Pandhawa. Mila tumunten kula kadhawuhan dening Pukulun Bathara Indra maringaken pusaka 3 cacahipun dhateng jengandika Raden. Pusaka menika minangka dados pengapesaning bangsaning Jim. Setunggal alan lisah pranawa, kaping 2 watu timburu, kaping 3 oyot bayura. Menika dados pengapesaning bangsaning Jim. Lisah pranawa menawi dipun sipataken wonten ing netra saged sumurup bangsaning Jim. Menawi di oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Watu timpuru menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Pusaka 3 menika kadhawan maringaken dhateng jengandika Raden dadosa sarana hambabar kanugrahaning dewa ingkang tinampi dening para Pandhawa. Raden, yata laruta saking godha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Kakang Semar kepiye? Ditampa. Nyatane niki wis dadi titi mangsa kala wis nekani. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ambabar kanugrahaning dewa. Penemban Anggara Parna yen to pancen mengkono mara gage paringna marang aku.
Lan daya-daya aku nyuwun pamit bakal sumusul kadangku nggone babat ana ing ngiring kidul utawa ana ing ngiring wetan Penemban Anggara Parna. Inggih. Ingkang atos-atos lan kula ingkang badhe anjampangi memanuki tindak paduka Raden. Iya, Penemban mulo gage paringna Penemban. Puntadewa. Wah, kudu lungono. Saya ora iso ambegan aku mati nang kene. Wah, Den, niki Kang Raka teng mriki, Ndara. Wah, suarane Petruk. Nggih. Samangke napa, Den? Petro, aku kena ngapa ora ngerti. Kaya ana sing nali awakku. Angel diwali pendak tak ngobah saya singset. Ngrekoso nggonku ambegan, Petro. Wah, Den. Pripun, Den? Kang Raka kaya ngaten iki. Petro nyoba tak bandemi nganggo watu timbur. Nggih, dibandem saka Kado Antara. Syukur, alhamdulillah iso waluya nirmala temah jati. Yo. Wah, Permadi aku ngaturke panuwun. Kakang Mas, nyata lamun papan mriki mrika sanes wana. Dudu alas inggih, nanging wujudipun negari Kajiman. Miturut dawuhing undhagi ingkang namipun Anggara Parna inggih pun Citrasena. Malah ingkang rai sampun kaparingan pengapesaning bangsaning jin. Wujudipun lisah pranawa watu timbur lan oyot bayura. Wah, sabanjure piye? Dawuhing Jim Citrasena, Pandhawa gangsal kedah mlebet wonten sak tengahing wana. Sak mangking mriku badhe pinanggih kelawan kanugrahaning Pandhawa Kakang Mas. Wah, mbarep kakangku nanti. Kakangku, Werkudara piye? Jumbuh karo ature Permadi. Yen to Pandhawa ora kena pisah nggone nglakoni babat lan kudu diwidya ning sak tengahing wana mertani. Dimas, adimu pinten tangsen gendongen Permadi ayo manjing telenging wana ana ing tengah-tengahing wana mertani. Monggo kula dherekaken Kakang Mas.
Cakra sumbar Lindhu bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang ngarsa lebur wiyadi Yayi Dandun Wacana Dananjaya Tripala lan Dama Granti inggih kula wonten dawuh Kaka Prabu ya piye Yudhistira kakangku wonten dawuh Kaka Prabu ya wonten dawuh Kaka Prabu saka kadohan katon rantak-rantak lakuning jalma menungsa wis isa digandha saka papan kene Yayi Tata-tata mbok menawa iki jalma menungsa ingkang gedhe prihatine mekasan kawawa mlebu ning tengah-tengahing wana mertani Dandun Wacana Yata laruta saking Kudha Sang Kurukula yen amotosa Sang Sri Yudhistira pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya kula nampa Bathara Indra aku ngaturke sembah ya Dandun Wacana ulun tampa Danangjaya ulun tampa Tripala Dama Granti ngaturke sembah ulun tampa wonten menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula pukulun Yudhistira wonten timbalan sayekti mundi dawuh timbalaning Iwang Jagat Girinata lampun dina samengko ulun kudu dawuh kelawan jeneng kita nggon kita minangka dadi makuthaning bangsa jim ana ing wana merentani dina samengko kaya wis telas tulise tegese wis paripurna dharma kita minangka nalindraning jim lan kita dikeparengake bali marang asal mulih mulanira dumadi saka geni bali marang geni sabab dina samengko negara ing merentani ya Indraprastha negara pujan saka panjenengan ulun keparengi Iwang Jagat Giri Pratingkah bakal minangka ganjaran sarta kanugrahan ingkang ditampa dening titah kang aran Pandhawa mula nalika ulun paring sasmita lumantar pasumpenan yen to negara ing Indraprastha ya ing wana mertani keblabak banjir gedhe sayekti wis kinarya pratandha lamun sejatine wis nyaketi dina kasampurnan kita minangka dadi bangsaning jim wondene negara iki bakal kababar kamanungsan tegese kasat netra Yudhistira dosa menapa menawi kula wantun nyelaki dhateng dawuh paduka Iwang Adi Pukulun kula sampun nglenggana bilanggen kula lenggah minangka dadi makuthaning bangsaning jim sayekti inggih krana parentah paduka Iwang Pikulun Bathara Indra Pukulun menawi tetela mekaten dinten sakmangke kula sampun ikhlas lawan kadang-kadang kula lan kula ngaturaken panuwun dene selaminipun 7.000 warsa paduka sampun pinados dalan keng abdipun Yudhistira minangka dados nalindraning jim kang mangkono kaya wis entek tulis kita nggone urip ana ing alam padang negara kudu kababar dadi kanugrahan tumraping para Pandhawa lan kita bali marang asal mula-mulanira Yudhistira lan sak kadang-kadhane kabeh nun inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan ulun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.